Ngopo? Kowe wis sandang ngarep. Kamu kangen ya sama aku? Pirang dina ora ketemu wis sandang. Ya mbok ya. Soale ket mau ora tok perhatikan mulane denku terus cari perhatian. Mau ket mau tak matke lho ning kono ora ngematke kok gaya lho. Ya uga. Awas kowe. Tekan ngendi jal. Marai lali lho. Marai lali lho. Marai lali lho. Aku ki flu ya, Pak, pilek ya. Ah, ra iso. Sumpah. Lah, wong ket mau ora sentra-sentra kok. Tak duletke piye? Omah. Lah kene. Kudune sing duletke iki aku ya. Sing pilek kan aku. Tak ngene lho. Duk. Petugas PKR mesti mau. Wes, kebiasaan. Ana ngomongake pasti lunga. Ora lunga piye lho, Nduk. Wong bapak ora ndek duit. Dadi wong iku sing gentleman Pak, tak. Ora masalah gentleman. Lah bapak ki lho bayar listrik wis 20 tahun bayangne. Lah kok ora lunas-lunas? Bapak lho kredit motor 2 tahun wis lunas. Iya toh Pak. Bayar listrik iku tiap bulan. Tapi kan ngene toh. Bapak ki lho 20 tahun bayangkan. Jenenge bayar listrik kok ora lunas-lunas. Wong bapak lho kredit motor 2 tahun wis lunas. Oh, Bapak ora pengen bayar listrik. Jane lho iya lho, Nduk. Bapak ki bosen masa tiap bulan bayar listrik. Carane piye, Nduk ya? Gampang Pak. Lah piye? Ora usah dibayar 2 bulan. Lunas, Nduk. Lunas piye toh? Ora. Siap-siap nganggo oblek. What is your name? Apa wi? Jenengmu Mas. Jaya Songo. Jaya Songo. Umur 19 tahun. Lagi galak-galak iki. 19 tahun. Aduh ngentut aku ngentut. Iki coba. Tumenggung Jumina. Jumino. Ya dasar kebaranya tuh. Ayo kaya apa aku sing tekaning pati. Ya ampun. Masa nganggo mati bareng kok. Rasa sok nganggo mati aja sok ngucap mati. Ora apik Raden Jaya Songo. Mesti adine jenenge Jaya 8. Wah. Ngono kae lho, Mas. Lho tembe. Masih ditata aku ki lan krungu keri. Lah kering ngomong apa sih? Apanya ngomong apa jejal? Nembe kiye. Lah ya tembe kiye. Tembe kiye. Bener apa teme iki lho bingungan. Lho ya men ora apa-apa nggone-nggone nyong dawek nang apa sih? Kok diusil temen arep tembe ya ora apa-apa. Kok dadakan. Apa ora ana wong wedok liya-liyane iki to? Enak kuwi kok. Lah ya anane nyong nang apa? Ya sakarmu. Lah ya angger nggone rika nembe wong beda. Nggone rika kan wetan ndi? Ya, Semarang. Oh, nggone nyong aku ana bedane Mas Gareng. Nggon ndi bedane? Bedane kaya miki tembe. Nembe. Aku tembe. Nggone nyong ujarku kok anggar uti juragane jan temenan. Dilala sing ngomong juragan, bose nyong ora semaur ora dibayar. Ki sing jenengane maju tak gentar. Manut sing bayar. Diomong apa nyong ya meneng bae. Kulan enten lanang sing doyan. Nggih doyan. Lho ujar-ujare anggar ana sing doyan jenengan arep doyan. Ya ora wong nyong ya isi sanksi kon ana bolongane apa ora. Yang watire bukan bolongane mung sadom tok ketika. Jenengan iku jangan kira casingnya taya kayak kiye ning bolongane. Kok malah bolongan sedom
Jenengan pelecet. Namane sing sugeng. Ari Sugeng kuwi wong wadon. Wong wadon. Anger wong lanang lujeng. Lujeng. Alune sing ning ajeng. Arep wong wadon Sugeng susune ageng kaya kowe. Oh, nek sugeng susune ageng. Iya. Ya tunggale wong susu Bali. Susu Bali siapa? Wong susu Bali. Wong susu Bali ki Wong apa? ora sepiro susune sebal poli. Sapa kowe? Ya kae Bagun. Iya. Angger Mbak Peti lah suropongan. Suropongan kowe apa? Susu loro sebopongan. Walah. Anggernya ndak suruh bubek. Apa kon? Susu loro mambu apek. Tur cilik ya kayak kowe mentil. Lho arep pakai bang suruh ratu, Mas. Suruh ratu siapa? Susu loro wis ora metu. Orang metu apane? Lambu lho. Nyong arep ngomongne ya izin wong nang kene ana pacarku. Siapa sih? Lah kae Mas Limbat. Apa tahu Oh pacaran? alah meneng bae wong nyong be jane ya izin lho. Imen sih. Lah Mas Limbat ta sering SMS dari kula. Loken ya. Ilo kan gena iya ku. Ilo kanya temenan gena SMS maringin nyong. SMP Primen. Oh gitu wae ya pokoke mainin kula ora tau bales. Sebabnya? Lah tulisannya wedi mbok kalah nyong. Ya. Ora bisa bales jadi tak jorna bae. Aku terus deleng jenengan karo deleng Mas Limbat kok sejen. Sejen Primen. Jan ado. Atau priwe? Kayak pinang dibelah dua. Sijine Mas Limbat pinang sing bagus. Iya. Jenengan sing bosok. ora tak bayar ae mung esuk. Dibayar lah Mas lah aja kayak kue lah. Lah anak nyong muni bosok kok. Aja kayak gue wong jenengan tuli paling eman. Di men, Maning nun sewu ning ngemben moga-moga tak dongakna sing dadi. Jenengan arep nganu nyalon. Nyalon bupati. Nggih. Iya. Nggih nanggen jenengan nyalon bupati nyong selirping telune ya gelem. Iya. Ora apa-apa. Kebenarnya yang rumah dinas kowe ambene nyong radan miring dadi kok selirping nomor 3 kok ganjel amben kaya kowe ya. Ayune kaya kok nggo ganjel amben. Lah wong Mas Limbat bae mikir lho, ciblak ya. Oh, saya kira Amira. Ya gue. Dikirain aku Amira, iya memang Mas. Apa kayak Amira iya yang itu putri yang tertukar. Iya tukar apa Mas? Tukar kiri kayak gue cereh. Iya. Malah kaya ngapi kiri ker karo kawan iya. Karena ngapi kiri kapan tuh mana anak kiri gelungan lah. Jenengan ndak pelecehan banget loh. Iya. Tak puja kenan jenengan moga-moga dadi nggih. Nggih. Kula melu seneng ngarep wis dadi ngemben dadi bupati, bapak bupati.